Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an asri fi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Ba'da sini nasa usia pirang-pirang tahun urip teng Mesir aqamaha. Jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa aqamaha jumeneng sapa Musa ing sinin utawa ing Mesir benahu antarane Bani Israel lan kaum Kipti yatuhum di ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti kaum Fir'aun Kiptian di ayatillah lan boro-boro ayat Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Firaun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi bedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri bi ibadi. An ing sedene kelakuan asri kok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira bi ibadi lan go pira-pira kawula ingsun Bani Israil lan Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasdi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, bukan an asri tapi anisri. Min saro sangka lafaz saro, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sange asra. Asir tegese lumaku sira bihim kelawan Bani Israil lan ila wektu bengi ilal bahri maring laut. Yang saniki darani Laut Merah. Innakum muttaqun. Saat temne sira kabeh mutadzauna bakal den kejar sira kabeh. Ya tapi tegese bakal ngejar keming sira kabeh sapa Fir'aun wa junudulan pasukan Fir'aun. Faya dijuna mongko padha masuk sapa Fir'aun wa kaum al-fahr aku ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak gurine sira kabeh al-fahr ikskur. Fanjaku mongko nyelapetna sapa wa keming sira kabeh wa akhraqahum. Lan nenggelamna sapa wa keming Fir'aun wa qaumahu. Farsala mongko kon sapa Fir'aun Hina ukbiro nalikane den kabari sapa Firaun bisa rihim kelawan lumakune Bani Israil fil madaini ing dalem pira-pira kota kila den ucapno kana ana iku lahu iku farsala Firaun fil madaini hasirin kana ana iku lahu ke Firaun ku al Madinah apa 1000 kota wasna asyara lan rolas sapane alfa qaryatin. Jadi dia membawai 1000 kota berarti 22.000 sekitar hasirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh al-jasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap inna haula ila syirdimat. Inna haula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa niku la syirdimat ning kene kelompok, taifatun ning kelompok qalilun akang sithik. Ila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa kitami ati al-Qur'an sajane ya kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa muqaddimatu jaysi sabumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi fakol lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun to nganggep sithik sapa Firaun rum engkau Musa binadori lan ningali ila kasroti jesi maring akiye pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita utawa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita la to iduna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane iku ndadekno aku emosi jere Firaun. Fa'inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya ziduna kang iso nambahi emosi apa mana ing kita. Wa inalan satemene kita ulah jami'un iktine kelompok hadiruna kang napa waspada kabeh mutaifiduna tegese siap-siap kabeh pikir aten hadiruna. Tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa. Qala dawuh sapa wa ta'ala fa akhrajna min jannati wa fa akrusna mongko ngetono ingsun gum ing Firaun wa qaumahu min Misra sanging Mesir. Liyal haku supaya nyusul sapa Firaun wa qaumahu Musa ing Musa wa qaumah lan kaum Musa min jannatin sanging pira-pira perkebunan utawa pira-pira tanaman sing apik. Basatina tegese pira-pira perkebunan kana kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil. Wa uyunan pira-pira mata air anhare tegese pira-pira sungai jariatin kang mini.
Fiduri ing dalam pira-pira omah minanaili sanging ini. Wa kuminan pira-pira dunya amarin tegese dunya doyotin kang ketok mlazabi sanging mas ofito dilan seloko. Wa tumiat lan tinarane apa amal Fir'aun darani kunuzan ing pira-pira kunuz. Ing dunya simpenan mergo li annahu kan satemene Fir'aun ulam yu'ti kurang iki sapa Fir'aun hak apa ing hak Allah taala minha sanging mal. Wa maqamin lan tempat karimen kang terhormat masjidin dikse panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhi pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun mulai tenan mas di kopong menteri Yahufuhu ngliputi utawa napa cara wong Jawa niku napa jenenge nglilingi ing Fir'aun sapa atba'u. Pira-pira pengikut Fir'aun. Fir'aun mulai tenan. Kadalika kamu kono kabeh ikhrajina tegese oleh ngusir ingsun kama wasna kala nyifati kita. Kadalik wa orasna halan maris ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sakse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini kuwi kula bali matur napa turunane Nabi Yakub. Baksa ikroki Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumi lan kaum Fir'aun. Fasba'u mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahiku. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sabalane ing Musa sabalane. Soale rujuk wis agar sing ngejar ya Fir'aun sabalane dikejar Musa. Kok aku walek-walek. Kaya adome fidomir wa malam ya fidomir fali salam napa. Domir wae domir ning ati ora duwe ati ora duwe napa. Kula gadah sanad saking guru-guru kula terus Mbah Mun niku murid Mbah Karim Lirboyo berdiri pada Lirboyo. Enak maknane iku wa utawi mengkono iku lagu gedhe mengkono. Wae ra gelem. Ya sangger wae ya te mengkono iku lagu gedhe mengkono wae mengkono. Ya murid sing alim-alim kados Mbah Mun ampun alim saking abahe ing sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomir men mengkono. Wa te mengkono iku lagu gedhe mengkono jek lumayan. Nah, kiai fikih senane mazkur gak ora rujuk. Bahwa te mazkur sampai darani kiai napa? Mazkur. Terus termasuk kramate Bakarin ngoten niku. Bakarin menang ngaji. Wis ngoten niku. Tapi muridnya alim-alim, padahal ya ngaji mengkono saya pada kita kiai jalan itu repot. Namanya tak rujuk orang mengkono tambah apa? Mungkin rujuknya jelas era paham malah mengkono malah. Jadi alasannya itu domir, fit domir, jadi domir itu domir nengati, sengerarot domir, hati. Banyak yang antar saat ini jadi masalah. Kalau sebagai peneliti kitab niku manjat domir itu kasus mulai disik sampai kiamat. Ya, mereka torikoh, ya ada sing torikoh domir. Mereka wong sok nyebut Allah, itu ya ada mletene. Mereka lafaz wong kok wani nyebut. Jadi ada torikoh nyebut Allah rawani, tapi wani nyebut domir. Mereka alasannya fa'usyribat makna domir syani. Terus nyebut Allah rakuat, kuatnya nyebut domir syani. Ada torikoh sing mereka fa'alam annahu la ilaha illallah. La dene ratok la ilaha muhu. Jenenge toriko gambar napa? San. Iki jarene paling dhuwur. Ana toriko wiridan buwanter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Hu. Iku kelas berat ning dadi. Panjen pangeran yo sendiri. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di buku dimai domir sa'an. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir sa'an. Saiki surat qul huwa asik kan qul huwa. Utai Allah itu ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad ora ora nyifati lam yalid wa lam yulad. Kemuni lam yalid walam yulad turun nyifati walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak domir iku domir sing ditafsiri kabeh jumlah sause domir. Jadi ki nak muni hu malah wis mlebokno Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko dake terus oleh muni hu mergo mlebu kabeh. Paham napa? Mlebu kabeh. Jadi kena nyifati Allahus somad tak nyifati lam yalid walam yulad.
Sakire guru. Sesuai murid-muridnya serahkan masalah usulnya, aku. Sing melok toreko ngomong sing utange akeh ngene iku. Serahkan karuan. Yo ora toreko tok maksud sing ngaji ngene iki bareng. Menyen ngaji itu bagian dari hiburan tadi. Tapi ya apa? Kalau malaikat sing terkait ngaji kados ngaten iki, Allah tersinggung terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majlis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majlis ilmu cara tarekat kan sanadnya kan wiridan tok. Kalau sanadnya ahlul ilmi kayak saya itu majlisul ilmi ya majlis yang membicarakan halal haram. Jadi kata sekolah bakas tolak, bakas ikda macam-macam. Walhasil Allah niku ngendikan majlis itu yang saya banggakan di langit, dawuh pangeran. Ke malaikat niku ya ana ramutu. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top iso kok makhluk paling top. Iki kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Yusyahidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebatnya ning terus dari pangeran, ya wajar ae kowe hormat be aku wong napa. Kowe roh aku. Kowe iman be aku ya wajar kowe ning pinggirku. Ana yo menungso. Wong ra roh aku kok iman be aku. Wong ra roh aku kok njaluk aku. Iku top tenan. Nah kowe adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Mane kira usah kepen muka sapa. Wah, nggih mergo ra roh iku dadi luwe hebat. Dadi kowe kudu bangga, roh iku kudu bangga. Insyaallah tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga gitu boten roh lha wong kok ibadi ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat itu kalah terus. Mulane saiki malaikat nek manusa hebat iki. Hebat manusa. Kok malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya ana. Lah masalahe ora ana tapi ora iso mlebu iku perkara. Mulane yo iso ben mlebu barang. Ya jadolan yo mlebu tenan. Sampai terus ana tarekah pemirsaan mergo nak pemirsaan tarik pemirsaan iki enten cara nahwu cara KBR mula. Ad-dhamir al-mufassar fi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul ngucapo sira Muhammad dua utawi sa'an. Ya saya sing wis dua iku apa isine? Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu iku sapa la ilaha illallah. Nah, terus artinya dhamir sa'an itu kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Akhirnya ana tarekah dhamir napa? Sa'an hu. Mane jare Syaikhul Qadir Jilani lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak. Sampeyan dibayangno harokatan wong Arab ora ono harokat. Allah rasa harokat. Protol alife ning arep ra dadi lillah. Protol meneh lamir ra dadi lahu. Paham ya? Ya tulisan Arab ya Allah kan pertama alif lam. Mulane darane lafzul jalalah. Sampeyan protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lagu protol lame meneh jadi bolak-balik ini sakit aku ini ya gue oleh malah tadi kalau nak sarap saya sukses ngaji wae usaha nah kula ya oleh wae kula roh tapi kula ora oleh malah tadi kok mboten angsal malah repot kabeh nek harus mulang halal haram kabeh mulang apa modal lan terus ceritane Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat di tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi Nuh. Miniatur kapal Nabi Nuh di dalam 300 meter. Di semacam-macam dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Semacam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad sampai Nabi sinten Musa, iku elemen, sampai Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi.
Mulane ngendikane Irsyadus Sari sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rumono fatwa kula. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan toron untuk nyerempet salah. Si wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggap Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa Abdul min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan paham ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara yang wong Yahudi darani Musa hebat. Wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara napa? Wong Yahudi meyakini Musa Abdul min Muhammad. Musa kuwi Abdul dibanding napa? Muhammad. Wong Islam darani Nabi Isa hebat. Wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam itu berkembang di Eropa. Teng Inggris itu Muslim nggak ada, teng Paris juga nggak ada, teng Belgia juga nggak ada, teng Amerika juga nggak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti saiki Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman itu sahabat. Mergo nopo Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa yo ora kenal. Tawani Nabi Muhammad yo ora kenal. Pangeran sing di dunya iku. Nak nawani Nasrani sik gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling kuat Islam. Wis kiai wis saleh ben bis warga cek disolati jenazah, kurang marem ditahlili. Cek ditangisi kuatir suul khotimah. Padahal promosine agama Nasrani sing paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Rasa ditolakno, rasa ditahlili langsung. Lho cara curang-curangan iku ya enak melok Kristen lho. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling saleh nak mati jadi dongakno, jadi salat ngenyak di sana dongakno. Kiai lah ora ndonga. Mulane kula mau sampeyan mati di salat rukun mesti ngenyak. Mergo nek nyolati terus Allahumma in kana musinan fasid fi ihsani wa in kana musian fasad jawab kan ngenyak. Gusti niki nak saya di dengan sampai ke saya nak elek. Jadi dia dhewe mamang gurune kabeh elek. Oh kurang ajar. Bocah kriteng elek dongan guru. Wes ngono jadi tahlili sebagian umat Islam percaya tahlil. Bari itu jadi tahlili kuatir nasuul. Modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling berdua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol wae penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah, meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya ono titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam iso berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen saya kabari teng Yusuf. Niku di Pulau Soro yang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Said Muhammad bin Alawi teng Mekah. Cek kami. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng Yusuf. Niku ribuan. Lucu wiritan juga teng Yusuf. Kira mutu-mutu kono wiritan toriko napa? Naksabandiyah gak kondang to. Lha itu tiap Ramadan ibu kok be Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan Bush Obama. Gak keramat tuh. Ini semua tentu pengiran Anderson. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, ini orang Islam itu imigran. Saya ini buat klub Manchester City orang Islam. Rian orang sholat ya, mau pemain sholat ya. Saat ini dia nama masjid. Bisa rukun muadzin ini kalau paham. Saat ini kita Manchester City orang masjid. Mungkin duit Sulaiman apa itu. Tapi Islam tidak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi Qingqing nopo-nopo niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis.
angel nerangno Islam tembudi wong-wong. Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Amlali disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim saya tuliskan fi bitina wa sinin billahi amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Seteleng-eleng. Lane kanca-kanca sing juga ora roh politik dunia iku roh. Meskipun ora roh tenan tapi kudu. Dados riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eleng-eleng Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Ya Kristen salah, orang Kristen bener, ya Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab. Orang yang percaya anane kitab sama nopo langit. Rumah Allah tenang. Bareng Romawi Persia perang menang Persia. Menang Persia. Persia saat ini dari Iran. Bareng menang Persia, tiang-tiang kafir jahiliyah nanya Muhammad. Ya Muhammad delok, balamu kalah. Jadi ada kali Nasrani itu, balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, Nasrani Trinitas Nabi tahu tauhid. Tapi istilah pas iku delok mas balam kalah. Wah kan Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril somben niku mak fi bitisinin. Dadi huli batir rum wong Rom iku kalah fi napa huli batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak somben Romawi ku menang fi bitin napa sinin. Kira-kira iku dia tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nanti saya santai-santai sing tombo SDSB Bang. Riyen Abu Bakar ya nanti totoan. Mulane nak wong alim wis menengah nang totoan. Wis muni haram tapi menengah. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dene tombo SDSB menang terus diusir bapak. Bareng ya anak kiai, tapi baru kae diusir terus mondok mergo duwe entek sing kono SDSB. Lah kula nanti ditakoki ya rada santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Nah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Malah darurat tombok. Gantung. Sing ditakokno kula ditune sitok. Syaratnya tuku di sini Malaysia kudu ngaku non muslim niku kelompok murtad dereng. Saya menangis dengan takok aku ngono. Lha kok pasti ku piye to? Ku pengen tombok itu syaratnya kudu ngaku. Hukumnya piye? Aku kiai rasa hukumin kok yang ngandani pangeran kok nek kowe rokok berarti ya kowe. Iku wilayahnya pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah kok. Walhasil Abu Bakar totoan mbek tiyang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta kayak 100 sak sing bulat 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100. Matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah seputi ini mun kula tasih kempeten menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatmu ajale ditambah. Abu Bakar marani. Kowe gak sisa 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun tak tanggal. Pokoke diundakno lho. Dari orang kafir oke, tidak masalah. Sudah. Nah, kelirunya Abu Bakar itu ngatekno bid'un itu permanen, padahal bid'un itu angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah rasul kuwi pengirane senengane nggih tebak-tebakan. Lha muni lemak ya kenek ta muni songo lek muni bibit sini kisaran bid'un itu. Misalnya dari Nabi model LSM nggak jelas terus diinjikan kok kisaran itu. Tapi pangeran ngomong, pangeran seneng ya tebak-tebakan VBT. Kisaran ya kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan, zaman itu totoan bareng haram. Duit ini terus digunakan orang roh. Coba takut nunggu terus nong. Akhirnya menang terus. Biasa coba takut. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hafaz kuwo.
Nek kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika ora iso. Mereka tidak tahu politik. Kowe ora iso mungso ulama dihitung-hitungan politik. Geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene dibangun. Ora iso ulama itu hitungane piye ahli kitab lumayan tinimbang komunis. Saya gitu loh, cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi di Cina kondom biasa didaur ulang. Mereka orang najis, orang Yesus, orang pangeran. Kalau sih diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, nggak ada beban, nggak ada agama. Orang Kristen diuji Yesus. Orang Nasrani diuji Nabi Musa. Lah wong komunis diuji sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina pada Amerika. Di Cina. Karena nggak ada agama. Mulai dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbaru minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye wong Kristen darani pangeran telu kan tetap ana Allah. Cara kok takoi lha jagone sapa antarane telu? Tetep muni Allah. Tuhan Bapak, Tuhan Anak, dan itu takoi. Jagone sapa paling kodang? Kira-kira jawab itu. Allah. Dan wong komunis belen nyebut apa wae wis. Wis ra ditompo kan? Luwe angel, kemana nerang wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kan Nabi susah Romawi. Terus wayo ma iya fakum mukmin nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin iku seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngene coba bae zuhud kepen ngaji mau krungu nak istighfar di swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok bilang-bilang bakasan iki ra tau tapi dia semono ngene Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok modalil ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Kemang aku nurut 30 terus kok karek ayat. Mulane kula nek tiyang-tiyang ngono pede. Lah kok ada kebantam. Bendina bakat salat idah bahasane Quran. Tapi malah bakat ayat separuh bisa. Ala bi zikrillah separuh. Ora oleh ambek sing dibahas Quran yo kudu gelem bahas paham apa. Ngaji jalalan itu pokoknya urut. Piye-piye itu bahasane Quran. Saya ketok bener Quran. Negara sing basise Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai netizen sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain golf pinter mawon Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine dan mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure wah pal. Semua ireng sampai sing ganteng sampai. Karena enggak asing komunitas muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina muslim, kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Lah saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Dia harus dukung Amerika, kayak apa Amerika negara kafir. Lalu ngaji ku kayak apa? Sing dukung Amerika ku yo sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih bisa. Napa napa komo? Ora kok bener kafire kok ora bakal to wong Islam kok bener kafire wong napa? Tapi ana lumayan. Terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikengken istikharah. Indonesia itu merdekane kapan? Delalah sing istikharah niku dijawab anti ayat iku wae. Nggih, alif lam mim napa kulifatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim sabiqun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang-menang ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takut. Istikharah itu maknanya itu. Pokoknya maknanya ini, Mbah.
Romawi ku ngalahno Persia. Wong Islam ra melok ngalahno wong ijek lemah ning Mekah, tapi melok jengben Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ra melok, wong Indonesia ra melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane napa? Lha iku perkara padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia sing melok seneng. Wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu. Nah, ini pentingnya. Kesimpulannya artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ana kitab ana kitab suci ini rupa-rupane Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ra dipandu kitab. Wah, anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kita kudu roh mati. Ojo men kok semua Amerika kudu senengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama ora Amerika ora Inggris roh iku ngono iku ahli. Mulane wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Wong nak debat di wong komunis ora keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rodo ahsan. Perkarane ana bener, ora bener kabeh tapi ana bener. Mulane kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe muni yo yo muni. Kena muni yo kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nokohno Musa kowe yo nokohno. Mulane dhewe Nabi wis wae la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jadi ngadepi ahli kitab ya cuma dia ya cuma ni orang. Anak bahasanya orang bawa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Paham ya jadi kudu. Mulai tema-tema ini sama. Kalau delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina itu dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, bukan dihormati dia. Jajal misalnya Nabi Ibrahim makomi teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mana Nabi Ibrahim dengan Israel, dengan Hebron itu dihormati. Jadi Joko tentara Israel itu ya baku. Jajal misalnya didapat di Cina, Nabi wopo, kalau nanti jagungan non Muslim. Ketika kamu setting aku Nabi, menurut Anda mau setting aku Nabi gimana? Susahnya apa atau apa? Yang aku Nabi ya biar, yang enggak susahnya. Jajal kayak ngomong orang Kristen, harus dibunuh itu Nabi itu Isa, jarum Yahudi harus dibunuh Nabi itu Musa, jarum Islam Nabi Muhammad itu terakhir Nabi, jadi nggak mungkin ada Nabi lain. Tak kalau ngomong komunis, susahnya apa? Karena tidak sesuai tema, agak sulit. Lalu saya orang Islam itu bodoh, ngaji ini juga gila. Padahal itu disebut Quran, ya wali bagi rum fi adnal ardi wa rum min ba'di waladihim. Sa'alifun fi fiti sini nazillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Mane nak Amerika sing nguasai dunya Inggris wong Islam iki ana seneng. Ora seneng lho, ana seneng. Piye-piye ahli. Jadi cara paus apa penyelesaian masalah Vatikan, ora ada ngundang Gus Dur ora lega. Gak ngundang Rezim Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragam. Jajal misalnya komunis berundang. Terus ini gua penyelamat nopo. Masjid rata tertarik, gereja rata tertarik. Allah lo rata tertarik. Allah yang pengiran lo rata tertarik. Nah, saya ini kadang nyon saya wong Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengen poros dunia berubah. Kepingin ya sekali-kali Cina sing kuasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini orang duwe perhitungan ulama. Sama rasanya pula berarti kesebab pro Amerika goblok mana itu kesimpulan ngomong. Ulama orang Amerika, orang Inggris, Roy berbanding ahli kitab, juga orang ahli. Tapi misalnya bukan ahli kitab lagi kitabnya sudah dirubah. Saat dirubah-rubah tetap mau pangeran Allah, ya no swarga, no neraka. Dia betul, dia betul. Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadhihi sebagian mimbadi. Kalim itu jamae kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Orang kok kabeh. Lah kabeh berarti ya jadi komunis.
Mergo ora ana Musa, ora ana Paradis, ora ana. Nek jajal wong Itali tak kok swarga bahasa Itali nek Paradis. Wong Islam mulai Firdaus jamae nopo? Paradis. Iya to, dari mangsamu piye? Jadi wong Itali nak mulai Paradis, wong Islam gak ada zaman mulai nopo Paradis. Ya wis padha-padha. Wis banyak dulu ini urusan pemiluan. Longge to Bani Israel niku maknane iku aulad Yakub, uripe teng Mesir, teng Madinah. Bani Israel dalam bahasa Quran maknane aulad sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Jadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam Nabi ini Nabi Muhammad bin Ismail, wong bapak Ismail bin. Mana wong Yahudi itu Nabi Muhammad itu kangen, yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo Nabi tenan gitu, tapi kok kondik sing Nabi ora aku. Tapi nek aku niku saiki yo Nabi tenan. Sampai di nomor ngadepung Yahudi tanggane ku yo bingung. Dadi ono al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam. Jadi Umar tak kok Yahudi. Cara kowe ayat iki piye? Launa jalan alina la taqutnahu ida. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantes iku dadi ayat. Tenang. Ayat itu turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno Id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhe elek-elek wong kunane kuno iku anggere seneng-seneng yo makan-makan. Nah, aku agama iki disempurnakno al yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno puasa. Paham ya? Mergo Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya la takut nahu napa aidan. Ono artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komo iki. Apa sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah terus berkhayal. Kan berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Oh, sing gak diomong ngomong. Oleh nerangno konti, mbek utak ini berdua ini. Paham ya? Jadi dia kudu loh. Saat ini wong Israel ini menguasai Nabi Ibrahim di rumah wong baik. Yusuf dia di rumah wong baik. Wong Islam di rumah. Wong Kristen di rumah. Cuma bedanya nyeluk Yosef. Yahya ganti John. Ini semua enggak ada karena tidak. Lah yo Yahya nek ijaan latin niku. Lho kula tak peneliti munjut tak sing aran wong Kristen. Iku Isa ora ning bab ain, ning bab iya. Mergo dhek nyebut Isa Yesus. Jadi Isa ning bab iya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Jadi nek ning munjut Isa iku berubah. Ya, mergo mu alife macane iku Yesus kok iya. Paham? Yes ngono. Intinya figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayan nih. Lah mulane terus hati wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadil mir rusul iku sing bedano Islam be Yahudi be Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham ya? Mulane wajib dipateni. Akhirnya wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinan wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib. Sing mateni wong ya. Mulane saiki dunya wis aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh wong saiki aneh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh. Piye iki jajal? Ya tapi kira usah kaget, aneh itu tontonan, sanggup bae barang unik ngono ae. Wasa, mulane Mbah Turaikan niku gawe kalender iku yo bingung. Nak darani kematian Isa keyakinane dene iku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni iku sibu Isa. Mulane wong kematian sibe Isa, ngono Isa. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender.
Iki piye Gus, aku nak muni kematian Isa, keyakinanku itu Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis dari kematian Isa atau dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ora ana katane ra keyakinane padha karo napa? Kristen. Aku ora murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nak ning kalender kudus kan sibet Isa ditambahin apa? Sibet. Semua saya kuwi zaman nah, Islam di kelebihan lalu fariqu bena hadim rasul. Kabeh rasul takoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo nabi, Nabi Sulaiman yo. Nah, wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh kekuasaane akeh berarti ra nabi mau napa? Mulane pas Nabi Muhammad sebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad. Wong kok gobloke ngono. Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau rasul. Quran turun wa tafau matablu syayatin ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasas sihr. Sama unsila alal malakaini juga bila haruta. Wong Yahudi ku yo ora gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin be angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ate mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman cantik niku mergo duwe primbon. Paham, duwe napa primbon. Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mana aliran sing musyrikno apa jimat itu ketinggi teman-teman paham itu ana asal usule tapi cara kula boyo muni musyrik muni nganggur ta ora ya kena to wong mati nabi yo barang apa musyrik muni wong nganggur ya kena walhasil terus di sono orang ngono Sulaiman ora nabi klene walhasil terus dadi pahami mereka mulane kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa ya terus Allah bela Nabi Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi paham gitu iki surah sejarah macam-macam iku. Lah cara pro jimat ku yo hukumi sirik yo nganggur ngono. Mbok hukumi sirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah barani. Nah, itu ketemu akal piro. Masa kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Mujimate wong Islam yo pisan la ilaha illallah kita kata kok ngono ae. Kata kok kayak murid dikalung ngono ae. Nek percaya kiai ini regane larang, nek percaya ning pasar 10.000 kan yo mau ngono tok. Kok terus musyrik kok. Kulo iki kanca tamat sarang alim iso maca mungkin. Cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat dak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Ini warna kiai dulu, jadi percaya jimat. Malah hasilnya wedi kiai jimat apa iku ono jare ambek jae yo ora roh ono jare bisa hubungane opo yo ora roh. Wong ora dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene cita ning imigrasi niku. Kena napa suwe napa kena napa kontrolan ya kena napa cek. Benar iya, walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadal balad haram wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik. Nek iki iso maca fatmu ora trimo Islam. Kate iso maca nuanya. Mafia ya apa to Muhammad. Wareng jari iku diobong dene kon perkankan jari diobong panas. Pas marah ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askane. Lho pengiranan si Allah. Kira-kira. Saat mereka ayo berpikir wong muni ya Allah iku ayo berarti pengirane si Allah bisa dulu pengiranmu si Allah. Lah kok perkara jimat. Jimat itu tidak mbek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene orang alime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, dia tetap mlebu Mekah tapi kudu kok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak syahadat. Kul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna
Aku iku kesahadat paling ra ikhlas sepanjang hidup. Lah iya Islam melibai bapakku kiai mbahku kiai. Bisa hadapno koyo wong lagi masuk napa Islam. Jadi inna hadzal balad baladu wa la yadkhuluha musyrik. Saiki fakul la ilaha. Akhirnya terpaksa la ilaha illallah. Para gue lepas ini kita tinggi samsatnya. Umakku disadarkan. Tadi aku nggak mau keluarganya apa bukan jimat. Repot. Ya tapi gue sendiri itu nyari sepeda sabut siro-siro. Rasa tak kok. Kadang kalau kiai yo kacau terus tak. Nah terus dia harus putih Gus. Rasa buat takon itu tontonan dunia. Rasa buat takon. Hukum ora kudu ana hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalaku tasukum. Kowe do gaman kabeh perkara iku takonno. Demen ino nak dijawab. Misalnya wong kok takon rukun, koyo rukun wong ora jelas. Wargane dhuwur iki apa? Lha ngono kok buka watine wong ora usah takonno. Barang-barang sensitif ora usah takon. Jadi Allah wis pesen la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe do geman bakas perkara. Nak dibahas muk nambahi bukae wati, bukae epitiam. Jadi ora oleh. Mulane ketika nafis halal haram ku jelas antara Allah meneng gak ngendikan ya halal. Lah kata nasya lakum min rahmatan lakum min ghairi misanin fala tafasu an hagra wa abakas yang kepe halal. Lah dari Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh yang ini halal dene mau gak dipakat Allah iku halal. Lagi salam mazhab Syafi'i akhir dulu haram. Kagal haram, yang berfungsi sing ora priayi iku haram dari Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik wis tenang ae. Kalau mau siap-siap ke madzhab alternatif. Siap-siap. Gara-gara mangkel kalau di komunitas dokter terus kacau tenan. Tak tahu ngaji, Roy. Pak Bak saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus. Apa sih ayam bisa? Flu. Yang paling aman itu bekicot, karena gizinya bagus, nggak potensi kena flu buruk. Ya flu bekicot. Jadi nanti itu fikih-fikih itu akan dilawan medis karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis. Sing cara kowe haram kowe bekicot diyakini gak ada masalah apa? Medis. Sesuai wong nanti bakat kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal. Keterucut ngalal ono apa? Bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Sajane iki cara kula biasa, artine biasa. Bukannya nak Imam Malik rasi longgar. Orang muni kula ora muni halal, rodok longgar. Angger takoki dene, angger gak dibakat Quran takok diwamu. Quran ra bakat ra oleh takok. Lah halal tak haram. Mbok pokoke wong meneng ae, aku ya melok meneng. Wong ora bakat aku kok kono apa? Jadi dia butuh roh, paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran Islam ora iso berkembang di daerah yang mayoritas no. Gue sering krungu cerita kan, wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangelan, nerang oleh Allah dimulai kondi ku. Terus apa sampean delok ning McGill teng Italia, teng Inggris, wah tak sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan, wah tak yang Argentina. Aku angger gak komunis saya kuat sing masuk nopo? Komunis piye ngawiti? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irina itu kan dia sekolah kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma, mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma, ya meskipun dogma alasannya apa kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar itu sing oleh ngawiti dia nerang. Wong kok teke wis ngene iki piye nerang. Lamuane dari satu sari, jangan kira Quran gak ngritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Enggak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fatahtil akbahu minasirki. Tahtilmu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasirki. Lebih buruk ketimbang.
Ini fatahtil akbahum minasyrik. Mulane saniki ketok Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinan wong Israel ku Nabi ini Ibrahim di rumah. Isa di rumah. Bayangno misalnya makom ning Cina. Bisa bayangno. Wong kondome di gaur napa? Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu. Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ana bank organ tubuh. Padahal dia malah menemukan. Mereka ora masalah bagi mereka. Sepak jantung terbanyak itu di Cina. Hukum apa dihukum mati dijebok di jantung. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Mau Kristen Amerika juga awas lagi aku anak Yesus wong mikir. Nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kulon di Pak D, pernah Pak D mikanan ibu kulon di PRRI. Di PRRI tenang sama partai P3. Wongnya pinter ngomong, pinter tenan ngomong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang ku gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menang no. Dia usah di luar dugaan itu akhirnya meningin. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku yakin. Soben podo-podo mobil rokok. Wedi mana akhirnya setuju. Akhirnya dia cerita, bener Quran. Sebelum Kristen dia udah rokok. Padahal dia berusaha sekuler berdebat. Alasannya itu undang-undang ADART sesuai KUHP, jadi berusaha rasional dan gak sok Islami. Gak menang. Wah saya undang-undang disetujui gawe ini tapi kok nubun rokok kan. Lebih. Wah jangan gitu yang mau masuk neraka siapa? Mulane masyhur yen ge masyhur ge alim riyen do akrab mbek partai Kristen riyen zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai Islam. Perkara ini foto-foto sepakat di undang-undang negara ini bebas paham nopo. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina, mergo bosen dipipin Amerika. Lah ulama iku aja sak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika ndi pojok iki ora. Kowe ora ro, ora ro. Moro-rono ya tahu. Lah opo mau Islam moro-rono kudu di dhuwit moro-rono Ka'bah nang Medina yo kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama iki perhitungan piye ahli kitab lu ya apik dirimbang. Jadi lengi-lengi huri batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim sayablikun fi bitina wa sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhi yafrahul mu'minun dinas Wong terus no. Ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah, akhire wong niki ruang male wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Natal. Kanjeng Nabi besok kon takok sahabat. Cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najwahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentaris kuwi langsung ngendikan fasumu fa antum ahqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhire wong Islam yo poso dina napa? Asyur. Terus kitab-kitab kaya Fathul Mu'in itu sing madhabe rapati cocok. Tapi ya sampean anut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula rapat poso. Kula wingi nggih poso 10 fakot. Lah kiye-kiye teng daerah kula kok wae poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar saya aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku songo mbek 10. Nek songo kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nek 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen rohise Fathul Mu'in. Sing mulai kula nak poso 10 tok. Iki kula mau tetep benten Gusti poso kula mbek yang Yahudi iki muni ngono gaya-gayane. Misale dipadakno poso iki beda Yahudi juga-juga kula boten pokoke pun beda lah Gusti. Kowe nak tela-tela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula boten. Aku beda banget malah Yahudi poso kula napa? Mulane kula masalah niku setuju Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa.
Wala yukrahu ifradul asyura bisom. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai 9 ta 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas yo 10 pas. Lah yo nek kula tinggal kali ora ono wani protes. Yo dalile ora. Poso tanggal piro? Poso. Ini bakal sesuk bakal Sarawani. Aku udah dalil justru saya itu bangganya adalah tadi ketika Rasulullah bersong Yahudi poso tanggal 10 nyatanya Rasulullah mengutus orang Islam kan masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis sama tak ceritanya wong komunis sing ceritanya Gus Maksum keluarga Lirboyo cerita yang melakukan pelecehan seksual di santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis itu darani Ki Lirboyo, Ki Kediri itu koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Ki Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pada Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa itu. Ya agak harus sejarah, itu mau diijazah kok. Mobil kotir, wes monoton. Aku itu kancane, keluar keluarga Kiai Roh. Ibu keluar itu kancane garwane Gus Maksum. Keluar nanti wasanan teng Lirboyo jadi itu. Artinya betapa jeleknya komunis itu sama sakrale Quran, sakrale Kiai. Ngoso Kiai dipadono ketua preman. Dan tengok-tengok ngomong, anak buah kerja untuk setoran, kalau ketua preman, tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan ya, banding dengan Kristen. Kalau roh dukun terkenal yang senori, yang budi-budi kiai, yang tamu dia mau di Filipina, agamanya Kristen. Aku percaya ini kekuatan X ya. Wes orang muni keramat latih ikhlas pokoknya ono ike. Ya, soal bahasanya kan orang Islam darani keramat, orang Kristen darani apa? X. Wong itu apa ya ono. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kenapa Gus Maksum Johari itu seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan Quran, melecehkan tata suci. Jadi orang Islam itu selalu sejarah. Kepinginnya berusaha Amerika, kepingin kekuatan dunia ini kok. Kalau ini orang politik, orang kepingin. Kalau ini mau ulama nerang, hitung-hitungan ulama, pokoknya ahli kitab, mereka ahli. Paham ya? Paham ya? Coba pelintir. Kalau ini mau ketua DPR kok omongannya dulu kok ulama kok pelintir pengiran mati gitu. Malah rasa di menungso ya maksud nomor itu urusan ilmu kok ono politik melalui ahli kitab sih disayang pengiran dikondang kandani dan balik ya ahlal kita sampai Allah dakwah kuliah ahlal kitab itu dikandani ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab itu Allah dawuh kowe iku mestine jadi nurani yang sama, punya aturan yang sama. Kuliah ahli kitab, ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbabam. Kita masih punya titik sama. Ayo ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah. Berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Dan bapaknya ramati. Menyatakan Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet. Makanya ilah kalimatin. Ayolah kita sepakat. Ilah kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan rangno? Warga ora percaya, ora percaya, ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis. Sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia itu kesepakatan ini ulama-ulama di Partai Kristen zaman itu menolak paham nopo. Jadi kayak gitu syukur, biye-biye saya ikut rodo enak. Wes diundang, jadi aman kira perlu dakwai. Wes secara legal negara, komunis itu nopo ter. Jadi kayak gitu. Ojo keman minter macam-macam. Semua ulama itu merem ngatus ulon ora rondo ini.
ora ora nek dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu biasa percaya nih pangeran sing ngatur dunia wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun dipinter ini ngaji. Pokoknya agama sing bener iki namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara podo-podo komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan komunitas ahli nopo. Misalnya terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semono-mono wae. Umur di kanca kula teng Cina umur ribuan Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten kok. Dijadi ijo. Wong Islam sakake ambek golek makanan halal kang enak. Iki gampang teng Amerika golek makanan halal. Tidak disembelih. Ning Cina tinjau wis ora meneh didaur ulang iki bareng tinjau didaur ulang. Mau pendeta kon mantikus sik mikir. Tikus Cina tenang. Iya tuh, masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan berarti. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 9. Iku wae kanjeng Nabi ra sempat ngampai. Wong ngeten ceritane teng hadis, tapi kok jangan kok aku. Pun jenengan sing biasa 10 terus nopo. Ojo geman anut kula no. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Gimana ilmunya bener kula. Kula niku ora ilmune. Panjen Nabi cuma ngendikan ngeten. Umpama aku urip sampai tahun ngarep, wa asuman nafas. Engko aku foto tanggal 9. Nabi urung sempat foto tanggal 9. Kabur. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 itu beda mek wong. Ya. Karena tujuannya beda nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 lo butuhe. Beda. Lah terus wonten ulama kata kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan tak poso. Nah, ini gue senang nek dino iki sesat nanti. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane cek padha tanggal 10 itu padha-padha bakat Nabi sinten. Saiki apa mungkin wong komunis bakat tanggal nopo? Kan malah rasa bungkus kan? Saya menyebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya. Kowe udah geman madoni ahli kitab kecuali be dialek sing luwih napa? Apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Karena jika wa awrasna bani Israil fa'asba'u musyrikin. Kalau mataru amros mangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sopo kulun saben-saben suci minhuma ya. Minhuma saking jamaah ini ala-akoro sing liya. Kala dawuh sapa ashabu Musa boro-boro penguting Musa inna lam mudrakun. Inna sak temene kita lam mudrakun iki kekejar kita. Barang melayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kurang kejak delok laut merah dadi rupane yo biru, kok wong muni merah malah muni napa? Merah. Soalnya anak orang akeh ngono ae. Mbok merah ning ndi ora jelas. Inilah sak temene kita lamu droku naik kene bakal den susul kita. Ayo dirikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala toko talan ora ana kemampuan mujud ana gede kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayo dirikuna. Jadi nabi ning didion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun mengejar kita. Inna ma ya rabbi. Inna ma'ya satane serta ingsun robi ana pengiran ingsun binasri iklan pertolongane Allah. Saya sih bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae kok Allah bakal nunjukno tarikot najati ing jalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai ini. Wenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pengiran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ra usah mimpin. Wae mati ngono ae sebenarnya. Supaya mesti swarga kudu apa? Swarga ku gampang ditudono kuncine mustaqul jannah.
Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ana apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah la ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek mlebu neraka alasan opo? Wong ora ora kuncine kok mlebu paham. Mulane pinter lho mestine kunci ora rahasia. Kita kudu didudono kuncine. Kecuali kowe nak mlebu kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum fisaka. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nang mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dicoba kok mlebu. Mulane mestine menungso luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu. Mun yakin mawon, kowe yakin kunci kok yakin mlebu neraka luwih angel mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan didono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman kok kunci neraka paham ya, jogeman wis buak wae. Coba tenan to betul kunci neraka. Lah aku dule ra iso mlebu ora go kuncine kok. Mulane kula ora maca hadis sunah. Mustaqil jannah la ilaha illallah. Si apike pengeran, si apike kanjeng. Wong kuncine swarga kok di kuncine neraka. Masyaallah alhamdulillah ya Allah jenengan cek saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Panjen ora ulama, wong ora ulama iku beda mek ulama, perasaane beda. Wong kunci kok dicita. Lan kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan wae tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya ada banyak, kan kita malu. Ya, sakanawi, alia, kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya bertingkat kelulusan tinggi. Bareng debat rasa cocok, kabar itu sowan kula. Sing sowan alasan nilai ya Gus. Kok iso ujian tak dibocor? Ujian mung karena kira dibocor kiai kok ujian nasional ora. Kula nu ora nyangka ana wong nakal ngoten ora nyangka. Lah ya Gus, pengujian akhirat ujiane mungkar nakir marep buka ora dibocorno para kiai. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh, Allah, Gusti kok iso untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku yang mau guya aku. Wah, dari kepala SD deh. Baru aku tuh sarap. Ya kula yo piye. Kula sebagai nurani kiai ya sudah cocok asli. Dari alasannya masuk akal ya. Anggap sing ide-ide ku ya cerdas. Umpama ujian mungkar nakir larangan yakin ya. Kiai-kiai diduduki mungkar nakir. Kiai ku kriminal bocor napa soal. Wah. Kula nu tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Oh, no, ya Allah. Sampai kono yang piye. Ya semenjak mati Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean iki, cara. No, angsal nopo dicekel polisi. Mboten nak sampean muni haram jelas ojo lah, bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir itu dibocor. Sing bocorno masal pisan tiap kiai jatuh kan cerita. Kemudian mungkin malah bocor pas dari hak. Pas dari hak muni ida salakal malakani ngene-ngene marok buka pakul. Robbiyah wa man nabiyuka malah bocor pas hari hak malah pas hari tenang malah. Iki cara malaikat 2 cm duduk tenan mudun. Iya to teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik iki lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah bahasane asal. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita iki ndak bakal masuk neraka illa ayyamam mati. Cek muni wa qalu la yaqulul jannata illa man kana hudan. Mereka di Nabi nanti dihukum, yang Yahudi itu. Sebenarnya aku pun rokok, mau 40 dino, Mas. Lah kok sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dicek salah nyembah, jadi 40 dino. Bariku ya wis murni tauhid kita, ya mau 40 dino. Bariku mbok genti kowe sak sahabat.
Kanjeng Nabi terus juga, wah anak luku kuwiha. Demi pangeran ora buatan ngene kene neraka. Kowe kuwi neraka selawase ra 40 kok. Tapi piye-piye bahasane iki neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nah ambek komoni, bantah-bantahane piye? Neraka iku opo? Waduh, kono kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan jare bantah-bantahan komoni. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Ketika mana gue debat sampai uang gajah sikile piro ini lumayan dan debat apa gajah wono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham ya? Wong komunis paham kan? Apa swarga neraka wono? Nah, kita wong Kristen kan bantah-bantahane cara Kristen rugen bun neraka. Jadi rugen wong Kristen bun neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah belum gajah iku kuruan sih lumayan. Foto-foto yakin ono gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ono. Wah, fatal kan terus. Paham belum? Mane kula setuju mek karangane napa Satu Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti paham ateisme, paham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbanding. Parah komunis. Wis parah. Pak itu cukup pinter awas. Fa'okena mau keparing wahyu ingsun ila Musa maring Musa anit biasa kal hasil. Anis nek lakon istri bukula sira biasa kakelan tentang sira al hasil ing al bakro ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok skor apa? Mau napa nu jenenge? Apa nadarane? Sing antarane segoro kowe selat. Ana jare wong modern saiki iku ora segoro mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segoro parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segoro tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan to segoro iku selat. Mergo iso diliwati, ya ana segarane tapi iso diliwati. Misale segoro tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parang trite, wis nyibak. Terus dia nerono terus sampai itu. Masuk Fir'aun wis mlebu, dia lalu iso metu ra barbar. Ya ta ora? Sampai morondi. Paham belum? Dadi ngono ya ora lama dake ora yo ora segoro ya kok salat ngono. Mare kula nu bingung ketika ning kita dak laut merah. Musa liwat kene terus laut tenan aduh itu ndi. Kan ora barbar. Lah nek selat ana bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi nopo 6 kilo persegi ra. Cara gune glamo Fir'aun wis cukup, cara sing liwati yo urung kesel paham nggih. Tok ngono ae. Mane Nabi Musa ora aksi ning Gunung Kidul repot tenan nak nyibak. Buka terus mlayu rono. Dinteni nglantai itu ndi? Batese budi. Australia napa? Budi. Kemudian Amerika. Australia. Kulo di kanca anak sekolah nang Australia, anak kulo nang sekolah terus wetane Surabaya, masuk di sekolah ning Australia. Dadi bakar ning ngene yo segoro tapi ora. Salah sama no. Wis wae konsumsi iku lah pokoke. Kita ora segoro itu no, ane cerita kalau apa. Kalau itu berarti tutuk buat orang mlebu Nabi Musa ora iso metu iki. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso tok badan sing mau meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham ya, terus wonten mawon ulama sekarang ini bakar temu iki semacam nopo. Salah, nggih nyatane nggih kula nate delok kiune nggih semacam niki. Nggih ngoten niki. Cuma nggih salah tenan yo berkilo-kilo ora kok terus kados dano gitu ngoten niki. Cara kaya nyembung ya mati lah tak jamin. Fanfala komongko dadi kasibak apa bakar. Andi biasa kalpa. Fanfala komongko dadi kasibak dadi kabuka apa bakar. Fansak kok. Mongko kapecah apa bakar isna asaro hale dadi rolas apane kirokon apane napa jenenge pecah-pecahan
Fakana mongko ana sapa kulo firkin, fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku katau tilazim kaya gunung sing dhuwur. Ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire. Diseru lah. Nane sampean kok urip saiki ya malah dilok seru. Katau tilazim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih paham sampean delok film Kristen filme iki ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku. Versi Quran nggih sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menibak napa sekolah. Lah nek wong Kristen, wong napa komunis. Wis ora percaya. Cerita apa ngono repot. Ayo coba dikisi gunung At-Tofi kan gede. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane At-Tautil Azim, masal iku te pira-pira dalan. Salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ing masalik. Lam yaktalla kang ora dadi teles minhal saking ikilah bahar apa surujur rokit apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa pelanane kuda wala lagi dulu lan napa jenenge sing dinggo niku lho mandu lho jenenge tampari no kendali mulai cilik kok biasa bahasa Arab dari mana Jawa ora pakai itu. Tapi kula nama kitab niku paham maksudnya iki. Saya nak jawabno malah bingung. Nah, sampean roh Jawane ora Arab. Dadi walian. Ya ora apa-apa kok ana roh salah sitok, ora roh kabeh. Wa aslafnalan marno ingsun ekorona tegese marno ingsun sama ing dalem kono-kono pandanganan gunaka ing dalem kono-kono panggonan al-aqorina ing kelompok sing liya Fir'aun tegese Fir'aun ukarrafna sama gunaka al-aqorin wa qawman kaum Fir'aun. Dadi kaum Fir'aun diprovokasi supaya mlebu. Tapi pangeran gawe sunnah ora ngene iku tok. Kabeh ulama cerita, pokoknya kabeh sunai pangeran rasional. Jadi kalau cerita Arya Penangsang, Jibril itu Fir'aun itu terpelajar bareng roh Nabi Musa di mukjizat itu dia sadar, wah ini di luar kapasitas saya pastikan berhenti. Jadi Fir'aun itu yakin berhenti ning Sakhil Al-Basri ning napa? Pantai itu dia roh, wah ini sudah tidak mungkin, ini mukjizat saya tidak bisa ngelawan ini. Udahnya Fir'aun itu lanang, Jibril pinter. Jibril sebuah biaya ceritane oleh suku jaran ning Irak kok. Wae Jibril numpak jaran wedok, ngoten Pak ya. Jaran wedok mesti sing ayu kan. Oh, jaran wedok ning ngarepe pas jarane. Gak terkendali jarane iso. Fir'aun mecah. Jibril terus bare ketungkep. Ya kok cerita Arya Penangsang itu Sutawijaya tadi sing bayar kan. Niwak ngoten, jadi Arya Penangsang sik sekti agak ngliwati kali. Tapi diprovokasi jarane Arya Penangsang lanang, musuhe numpak jaran. Itu akhirnya rasa kendali. Kok rugen rodo kan. Ya wis. Wis ngono, jadi ku pangeran di sunah ngono. Lan nek ora jaran wis hati-hati. Wis wong lanang. Kalau roh kiai keramat itu sih, terus wong setelah saat sebut no pondok ada sebuah pondok orang pelaturan. Di mana kiai ono kamar sih. Kalau hasil sange rano pelaturan ini kiai ini juga terserah santri nih mulang soalnya mulang sok rano pelaturan santri harus menjaga nama baik di dalam pondok maupun di luar pondok. Santri keluar pondok harus pakai peci ini pak pondok ini buatan betul. Hasil di antara santri ini ono sing ngambung perawan. Di depan umum pokoknya ibu itu santri berdua mestinya. Akhirnya sampai dilapor lurah. Lurah sidak sing salah gitu. Ya mestinya sak kampung sepakat salah santri ini to wong karuan santri kok ngambung. Menawa yo santrine kok menawa kaya rugen atau tak jamin ora. Nah, nyurati tahu. Lah niku bareng sidang ning pinten? Ning apa jenenge kelurahan. Ya ini teko. Yo lucu iki. Ya ini teko. Yo lucu iki kok belum salah yo ora ro istihad iki ora. Mau ngene tok teko. Nak cara jenengan ana jaran wedok diculno. Terus dibedak jaran lanang. Sing salah jaran wedok ta jaran lanang. Dadi lala iku bapak cah wedok ku yo salah jaran wedok kok diculno. Lah yo mune iku. Lha iku bareng-bareng sidang bapak cah wedok mek lurah iku kaget. Kok iso ngomong ngono bang. Tapi wis diputusno gak oleh disalahno. Yo wis bar. Nah, ono jaran wedok ujo, iku dibedak jaran lanang salah iki salah jaran wedok dereng perkara kok ujo. Lho delak lah kok muni ngono sing ditakoki bapak cah wedok. Ya ono kramat.
Bareng balik ini bodoh, bocah ditakjir. Tapi ya tetap, ya sama tenang, itu muni-muni. Bener bicara. Ya artinya Jibril lah ya untuk teori. Jadi Fir'aun itu artinya terpelajar, dia tidak akan masuk nopo laut. Tapi Jibril pelajaran itu, ini kita putih kan. Nah ireng nggak menarik, karena elek berarti. Jadi sayu lah ini jaran ini harus. Saya segera roh lo tuh punya ning sirah. Akhirnya Jibril itu betul jaran nopo. Itu jaran Fir'aun nggak terkendali. Lah masuk Fir'aun itu dianggap instruksi kan oleh pasukannya kan panutan, mlebu kabeh. Mlebu kabeh didelok Jibril kok wis entek Musa fatwae naik napa? Darah. Naik darah sesuai mulai naik darah. Yang pun terus ditumpekno. Lah mulane kalau setuju selah, perkara ini ora kebayang. Misalnya pasukan 10.000 kan paling hanya butuh sekian kilo untuk selesai kan? Lah nek misalnya segoro gitu kan wis masuk kabel lah, salah kan gak iso metu, harus sampai Australia kan. Wah, itu kan nggak kebayang kan? Nah, peristiwa itu pasti tidak di sini, pasti di sana, di Selat itu. Karena memiliki metune gak enak kan? Gak hilang gitu. Wa aslaf nasam mal akhari. Kata salaku singgo ngambah sapa Fir'aun wa qaum matalikahum ing dalan sing tau diambah Musa wa qaum. Wa anjena lan nyelamet Musa manan wong ma'ahu kang sertane Musa asmaina halis kabehane kabeh. Ikhrajihim kelawan ngetokno Musa lan kaumi minal bakhri sangi segoro ala hayatihi ngatasi keadaane Musa utawa keadaane Bakr alas kurasi kang disebut utawa ala hayatihi ngatasi ikhrajihim minal bakhri ala hayatihi al-mazkura ngatasi keadaane Bakr ya tapi nopo lah utawa mazkur wa ngono al-mazkura kang disebut Tuma akrok namung kon nang gulam nang sun al-akhirin ing kelompok sing liya marane Firaun tegese Firaun wa kaum lan kaum Firaun. Utawa Firaun wa kaum lan kaum Firaun. Biit batil bakhri kelawan nungkepno segara alaihi mengatasi Firaun wa kaum. Lama tamat malhari sempurna padha kuluhu mlebune Firaun wa kaum fil bakhri ing dalam segara wa khuruji Israil lan metune Bani Israil minggu saking segara. Jadi pas bangsa Israel keluar, pas Firaun tak balane bener-bener wis mlebu napa? Segoro. Lah mugo santri Nabi Musa kececer sitok ngono ya repot wis. Ya tapi wis ngene iku serang aran. Wae walhasil sampeyan kudu yakin nak iki mukjizat ini. Tapi apapun mukjizat Nabi Musa niku jek ibad nang mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkarane dhewe ulama tongkat Nabi Musa saiki mau dadi tontonan ning Turki. Nang Turki wong jek iso delok tongkat Musa. Iku wae jek ana sing mamang asli tawar. Misalnya asli sing nganggo wis ra iso. Dadi wis entek. Itu be mujizat Quran. Wong kafir nganti saiki tetep neliti Quran. Ya kata sing barokah dari Quran dadi masuk napa? Wong Islam kita tambah iman yang berkaitan Quran. Ane mujizat iku masuk Quran. Mergo abadi ila yaumil kiamah. Bahkan nunggoni jenengan ngantos ke akhirat. Lan disebut Allah mas'alil Quran ala fid dunya qarina bil qabri nabo munisa wa ala sirati nuro wa minan nari sitro wa hijab. Jadi Quran baturi kula jenengan ngantos akhir. Tapi gini wow, Quran sing selain diapalno disenengi nggih dipelajari. Mari kula bantu jenengan memahami Quran iki sebagian Quran itu bukan urusan tilawah tapi urusan tadab. Mana saya Sayyidina Umar pas kanjeng Nabi wis intakola ila rafiqil alam. Wis kapundhut niku ndhawuhi kanjeng Nabi ku lucu, kabeh nabi dinyak. Nak Musa saged segoro disibak terus kaum Bani Israel terus do selamat. Niku jek sepele ya Rasulullah. Piye-piye niku mun boten kena didelok. Mun bar ceritane wis napa? Tapi mujizat jenengan abadi ila yaumil kiamah. Nak iso nguripno wong mati, piye-piye jenazah iku utok, akeh tugale barang utok sing urip. Tapi jenengan saged nguripno daging sing wis dikunyah-kunyah. Mergo wong Yahudi niku wonten sampel wedhus diracuni. Dihadiahno ning Kanjeng Nabi Muhammad. Bareng Nabi badhe dahar ngendikane dira wau sampel wau la takulni fa inni masumah. Ya Rasulullah jenengan namun mangan kula niku mesti diramu.
Wis wedhus, wis diketok, wis dibakar iso omong. Lah nek Isa jenazah isih utuh. Dadi luwih gampang cara urip. Dadi ditawar muji nabi tapi nabi liyane dikritik. Mergo diperbandingno dengan mujizate Kanjeng. Jadi dene cerita kelebihannya Kanjeng Nabi. Sing repot terakhir Nabi Nuh paling sakit. Nabi Nuh itu dia nabi. Ndak wae 950 tahun sing iman mung 80. Gitu ki Nabi Nuh niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Wis dak wae 950 tahun sing mukmin muk jenengan dakwah muk 23 tahun. Sakniki umat jenengan mun ratusan ribu. Dadi boten bandingane jenengan beda sinten. Ngomong kae pokoke Nabi liyane loro tenan loro kabeh. Iku dadi nunjukno nak sahabat Kanjeng Nabi itu setingkat Nabi Bani Israil. Mulane aku mikir ora usah ditunggoni Nabi, cukup ditunggoni sahabat tapi yen sampai ditunggoni napa ulama. Perkara ini mukjizat Nabi ku ngawal ila yaumil qiyamah. Umpama ke umat Nabi Musa repot. Golek tongkat sitok oyo-oyoan bareng gogo kuwe tetep ora mandi. Quran tetep mandi. Semua coba ki arah marah di semacam-macam. Batas kula niku roe ilmune, nggih, dengan neliti ilmune. Sampeyan neliti kasih atis macam-macam. Tapi ora roe macam-macam. Penting nunggoni ila yaumil qiyamah. Bi ikhrajihim lamma tamma inna fi dzalika sa'atan dalam kon-kon ape ikhraji fir'aun tegese nang dalam fir'aun wa qaumi la ayatan ing kene dadi ayat ikrosan tegese dadi teladan iman marang wong gak kang sause kabeh. Wa maka lan ora ana sapa akbar kum akeh wong akeh mukmin lan mukmin kabeh gila iklan Allah ela kuwi tegese ora iman mungkin saking kaum Fir'aun sapa wiru Asia. Dadi wis ro ayat ngono kaum Fir'aun sing ra iman akeh sing iman mu Asia imra'atu Fir'aun wis pangeran yo aneh wong liya kabeh ra iman tapi bojone Fir'aun malah apa iman wa hiskil lan hiskil mukmin wa ali Fir'aun mbok maksud ora jenenge masalah ora KTP ini jenenge hiskil bojone Fir'aun jenenge apa Asia, mana ada jeneng Asia minggu bujuni sinten Gaya, bujuni Kiai ra ditiru bujuni apa? Fir'aun. Mana kadang bujuni Kiai ra kena ditiru, lumayan bujuni Fir'aun kena ditiru. Asia itu idola, padahal bujuni sinten Fir'aun. Wa Hizkil mukminu ali Fir'aun. Wa Maryam lan Maryam bintu Musa iku anake wong wedok tuwek jenenge Musa Allah tikang dalam kang jero namus ala Yusuf ing atase balunge Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kalau ceritanya gitu, ceritanya ulama-ulama ngeten nggih. Nabi Yusuf itu kan nabi sedurunge Nabi Musa jauh. Dan pemimpinnya juga Fir'aun. Kamu catat pemimpin zaman Nabi Yusuf jenenge napa? Jadi Fir'aun itu nama gelar. Nama napa? Gelar. Pokoke tiap angkatan penguasa Mesir jenenge sinten? Fir'aun. Jadi Fir'aunnya Yusuf itu beda dengan Fir'aunnya sinten? Musa. Walhasil Nabi Musa pas sampai di itu bingung, nggak bisa keluar sama sekali, nggak bisa keluar. Terus Jibril dawuh, Musa tapi ora bakal iso ning Bani Israil ning Palestina, posisi ning Mesir, posisi teng Mesir. Nabi Yusuf ora kabudute teng Mesir. Nabi Yusuf pasti yang Palestina, tapi kan jadi raja teng Mesir. Kawin Zulaikha niku sing ayu niku sing rondo ayu niku. Macam-macam lah. Walhasil terus kabudut yang Mesir. Nabi Yusuf ini ngomong, ya Allah, saya ingin jenazah saya dimakamkan dekat bapak-bapak saya. Berarti Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padahal Yakub, Ishak, Ibrahim pun kadung teng Hebron, teng di Palestina, teng Israel. Sajane cara bahasa internasional teng Israel. Tapi kan kita tidak ngaku Israel, berarti muni apa? Palestina. Ya repot kan kalau ngomong tak bulan-baleni berane. Nak muni Palestina de facto itu milik Israel, namun Israel kita orang ngakoni. Pokoknya ngono, lan bener nganggo domir pokoknya ngono. Walhasil Musa ini nabi yang junior. Akhirnya Nabi Malaikat Jibril dawuh, "Sawe ora iso metu mara Palestina sedurunge nggawa janazahe Nabi Yusuf." Mergo Nabi Yusuf iku wong sing wasiat gak kepengin disarekno teng Mesir. Lah sing roh sinten Gusti? Sing roh wong wedok tuwek jenenge Musa. Goleki ketemu. Bareng ketemu
Dulini ala kubri Musa. Kula niku dudono kuburane, ya kuburane sinten? Duluni ala kubri, dulini ala kubri napa? Yusuf. Mboten. Kowe yo apa tak ada emas apa tak ada sementing kudu dudono. Mboten perjanjiannya harus jelas. Napa? Ana ma'akafil jannah. Kompensasine kula mesti mlebu swarga bareng jenengan. Nah mboten purun. Wah, Nabi Musa ngotak, gak jawab-jawab dekne. Rada gelo perkara. Nabi Musa kan sensitif. Akhirnya Allah didhawuhi, iya nih Musa ngono kok repot. Nabi Musa muni, yo sing ambek aku ning swarga. Bojo ngawin ora ya roh kok itu. Ora ana terusane cerita iku. Akhirnya digedono fikok ribne. Jadi tenggene niku ana mustangqa ulma. Jadi delalan di kawasan situ rodok mustangqa ulma, wae bahasa Arab mustangqa ulma. Ana tempat sing rodok terpisah kok air iki terus dibupuk ben Nabi Musa. Semua riwayat mengatakan peti jenazah itu dipikul Nabi Musa piyambak sebagai penghormatan teng Nabi Yusuf. Mulane teng Ibrahim wonten makome Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi sinten Ibrahim. Padahal Nabi Yusuf niku pernah kuasa teng Mesir. Mergo era Nabi Musa, saluse Musa wangsul teng Palestina niku jenazah Nabi Yusuf dipindah. Lha iku mulane kiye-kiye didalil mindah jenazah iku oleh. Asal kowe gak isin. Ana isin mbame surat al-Kabeh kan dari rencana. Nah, dari ini ada sengketa, kiai dipindah. Putu-putune semangat. Perkorone tanah sengketa. Bareng ada kiai dia ngandani. Iya nak, jangan jadi bang toh kira isin. Dan nak serau toh opera kira isin. Akhirnya serau sama cuma isin. Tapi tak jane oleh. Piye-piye ada cerita Nabi Yusuf dipindah sang ini. Dan mewakil. Tapi nak fatwane fukuhai. Saat ini buat terangsa. Mergo mayit itu merasa sakit kayak sakitnya orang hidup. Tapi piye-piye fakta sejarah mengatakan begini, Musa niku duwe kompensasi allati dalat ala idomi napa Yusuf. Walhasil Nabi Yusuf niku kuburane dipindah kalian Nabi sinten Musa. Berarti nunjukno mindah kuburan niku napa. Tapi asal bukan berarti napa tuntutan utawi syariat, ora kuburane bapak mbok pindahi. Mbok holi dhewe-dhewe pikir musala ora ya soalnya sing kadung ya ampun mawon. Niki bukti nak napa mindah kuburan niku napa ya tentu ana syariat. Mari kula ketakoki tiyang Gus ada kuburan pinggir jalan kemudian kebutuhan negara jalan itu harus jadi jalan piye hukumnya? Boleh tidak mindah kuburan? Apa boleh dibiarkan saja atau dene ning akhirat mosok kepelindes tronton kroso? Nah, cara kula nu ora usah dijawab pertanyaan ngono ora usah jawab. Nak mbok jawab oleh, negara kadang kurang ajar kaya ana dalan liya kuburan-kuburan diabrak. Tapi mbok jawab ora oleh. Ya nyatane kadang mendesak tenan. Lha kan sine ngono ditakon ora usah takon. Soale pertanyaan mergo ngeten iki pikiran kula sejuga. Kula nate dijawab Pak. Uang itu kepengen ngukumi hak itu perkarane ora terkait. Angger terkait wis ora kepengin ngukumi, wis mesti duwe keputusan pakem. Artinya ngeten lho, misalnya yang di kuburan itu bapak kamu atau mbah kamu, kowe ora gak mempertimbangkan fikih, mesti muni ra oleh. Ki ana mungkin oleh mergo ora paham ora paham. Mulane gegeman hak ngukumi wong, wis jenenge hukummu perkarane perkara terkait kowe, terkait amriyah. Paham sih kalau maksudnya. Jadi mulane ana fasul masail iku ya oleh nggo ilmu tapi ora usah tenani biasa. Engko nek tenanan iku mesti ke semangat mergo ngukumi wong. Ya coba kali itu diri kita. Mulane bener iki. Ana kiai mulai te, wah ya maghrib wong nang perapatan ora agama ta ora conom kene nakal-nakal. Suatu saat sepuh di kudu. Niku wonten putune jenengan Gusti sepurane jenengan sing ageng. Iya karepe wingi ngomong ngamuk saiki ngene. Perkarane saiki ana apa? Ana putu. Lalu wong ora oleh sok. Kowe apal Quran, gedhe wong ora ngapal Quran. Ini sebenarnya anak merapal lagi kroso. Kowe suka gedhe melarat sebenarnya anak melarat. Padha kowe saiki seneng wae mungkin ae mergo lagi di nafsu. Nek ndak anak wis dirabi wong. Sekrungu mantu mayo. Pokoke anggere bangsa kena korban keluarga sih lah. Ngajar mantu elek. Ya semua. Mulai iki kearifan yang bapak sering ada di pulau. Wong bagas hukum semangat itu nak terkait be awake. Ini terkait awake dhewe bener pengeran ambek klub. Ya iballadzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti walau
ala anfusikum awil walidaini wal aqrab. Kowe nek wani ngukumi yo bayangno umpama sing rugi wae walau ala anfusikum ala maknane ngrugekno. Beranikah kamu berbuat adil ketika korban hukum itu diri Anda? Meriang wae bangsa. Wong kudu tahajud. Wong Islam ora tahajud bangkune opo? Barang mulai yang paling rasa itu bujune mbek anake mulai meriang. Suatu saat dia dhewe mulai aras-arasan. Mulai mikir, apa masjid-masjid. Sebenarnya bakal jadi nabi, soalnya nggak sunat ya. Tahajud itu rawajib. Rawajib itu rasa lakoni. Apa yang lakoni, yang lakoni itu nafilat talak. Itu jadi bonus kan, Bu. Jadi Quran Islam wa minal laili fatahajjat bihi nafilat. Allah tikang salat kang nunjukno sapa Musa ala Ibrahim Yusuf alaihi salam. Nabi wae njuk opah napa? Swarga. Kompensasine napa? Swarga. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira lagu ayatine uti rabbuka wa ala dzi sing menang. Fantako mongko nyiksa sapa wa ta'ala menal kafirin sing pira-pira kafir di ikrahim kelan nenggelakno kafirin maksudnya kafirin Firaun. Ar-Rahim kang welas bil mukminina kelan pira-pira mukmin. Buktine fa'an jaru mongko nyelametno sapa wa ta'ala ing mukminin yen ngono apa Musa wa qomah minal gharaqi to minal gharqi sanging tenggelam alam Musa. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa zinata kalimatihi. Thank you.